Anak-anakku sing tak tresnani, salam rahayu kanggo awake dhewe kabeh. Piye kabare? Apik lan sehat-sehat kabeh? Puji syukur katur Gusti Kang Maha Agung kang tansah maring berkah karaharjan lan kebegaswarasan kanggo kita kabeh. Wis sawetara wektu awake dhewe anggone sinau nganggo cara jarak jauh kang kaya iki. Kang ateges ora perlu ngumpul ing sekolahan, iso sinau saka omah. Cunduk karo kahanan wektu iki kang lagi prihatin amarga krisis corona. Anak-anakku kabeh mesti isih kelingan materi pelajaran kang disinau minggu wingi. Ya, bener. Materi isih nerusake. Kang wingi yaiku bab legenda. Ing crita legenda iku ana piwulang kang bisa dituladani, nanging uga ana bab-bab kang kudu disingkiri. Ora kabeh isine crita legenda iku bisa ditiru. Awake dhewe kudu bisa milih lan milah endi kang kudu ditiru lan endi kang kudu disingkiri. Kanthi mangkono ateges bocah-bocah kabeh bisa mangerteni isi sawijining crita. Kejaba mangerteni isi sawijining crita, anak-anakku kabeh kaajab bisa ngetrapake rasa sosial, rasa kamanungsan, rasa tresna marang sapadha-padha. Ing tanah Jawa iku pranyata akeh crita legenda kayata Baru Klinthing, Ngupadi Guru Sejati, Rara Jonggrang, Gunung Bromo lan sapanunggalane. Ayo padha disinau meneh supaya kawruh bab kabudayan Jawa saya akeh lan njalari rasa tresna marang kabudayan Jawa saya jero. Minangka tugas ing dina iki, ayo padha disinau crita legenda Rara Jonggrang. Crita Rara Jonggrang iki bisa diwaca saka buku basa Jawa kelas 8 SMP utawa uga bisa ngunduh saka internet. Sawise diwaca, ayo gawe ringkesan crita Rara Jonggrang mau kanthi basa Jawa krama utawa basa Jawa moko alus, ditulis tangan ing sak lembar kertas folio. Ing perangan ngisor ringkesan mau ana cathetan bab piwulang kang becik kang bisa ditiru lan uga cathetan bab-bab kang kudu disingkiri. Aja lali ditulis jeneng lan kelasmu, banjur difoto lan kirim WA marang Pak Wardoyo ing dina iki paling telat jam 10 wengi. Ayo anak-anak kabeh sing bagus-bagus, ayu-ayu, pinter-pinter, mesti bisa nggarap tugas iki kanthi wasis lan prawitis. Matur nuwun. Gusti ingkang Maha Asih tansah ngreksa awake dhewe kabeh.